Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Mbak Niken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan neng kono enek wong Indonesia khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Njang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan ruwete politik ana Indonesia, Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembugan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran. Dianake parpatan dianake sarasean sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan saling padha njaluk sepura akhire nganti sakbrene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Antok ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput. Isine ketan, pliket, kentel supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang, ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek diuceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mbak? Engko tak duduhi fotone. Engko tak kira. Kula lek kupat niku nek kowe urung nek sing pojok ki wis papat lho. Masa iya nyinggahne malah meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. No, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih.